Mbok wedok ki bingungi ae bringosku ki kongkon nyukur, bolak-balik mendina kongkon nyukur, gremeng ae. Aku dhewe ya kerih. Lah tapi engko lek tak cukur tenan ya padha karo aku ki nyulayani wong akeh nah. Wong ndelok ento gilingan jagung ya wis bringos, ning HP ya dibringos. Lah terus piye ngene iki lak ya malih maju kena mundur kena no. Terus timbangane penasaran iki tak itung gawe driji ae. Iki lek wong Jawa mbiyen lek ngarani dijinah kethek. Cukur ora, cukur ora, cukur ora, cukur ora, cukur ora. Lho, seksine jempol ya kabeh wong roh lek iki masih dilep iki ya jempol. Masih diteliti nganggo apa iki ya jempol. Lah dadi ora cukur, aku ora cukur, bringosku ora tak cukur.